Ah. Ya wedong tok karepku, kene tanaman apa? Tanaman ya. Tanaman, sayuran. Sayuran ya ana kubis, ana cabe, tomat, tomat, oncang, seledri, kentang. Kentang. Kowe ndek kentang. Oh, duwe. Kentangmu. Dadi warga mas ini mbok menawa iki kubise murah, cabene murah iki kathoke mlotrok kentange metu. Ha iya. Ora kene kan ada terkenal ubi yakon ya. Ana. Kuwi sekilo 150. Oh, aku tahu tuku sakmono kok larang banget ya. Iya, kuwi ubi. Mbok menawa ibu-ibu yang nandur apa ubi-ubi, mbok menawa sesuk aku bali digawani barang. Nah, aku wis tak batin kok. Aku wis tak batin, paling-paling arep aji-aji kaya ngono kuwi. Ya lumayan lho, umpamane lombok ya sak gegem ya kena-kena nggo sayuran. Kene iki lombok barang sing terkenal. Terus dolah terus nang omah nek wis dolah diposting. Bismillah sebelum makan. Nah, kuwi. Lombok apa jenenge lombok gendut? Lombok gendot. Nah, kuwi ya terkenal itu ya dari sini toh, Mas. Wonosobo. Dataran tinggi. Wingi aku ya rong suwe ya metik stroberi nang Catra apa ngendi kono iki? Ngisor kono kuwi. Kok ya jarene sing duwe wong kene. Ya neke. Neke? Iya, heeh. Lah deke ora ngerti deke. Ora ngerti wong rono aku kok. Iya. Wis, Mas. Ya, siap, yuk. Gelo. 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 Terus. Mas Gareng, Mbak Tatin, Mbak Mati, nggih sawetawis ngaten rumiyin. Nggih. Mangke sambung wayah gara-gara kula tak neruske lakon Siap. sedilit nika mawon. Nggih. Koko sing dupa kang kumlun ngening kentias sang ngapeki. Kawengku sagung jajan nanging sangetan iki bi sang resikane putra kang anjuk saking wiyati. Ora kaya ing lumajar gendring kapiandhem saking negari Ngamarta. Kejawi amung ragil Pandhawa Raden Sadewa ingkang nakala semanten pinapangaken dhateng ing putra Ngrandu Gumbala kagiat Yan Sadewa wau. Lumayuwa kang agancang lamun tinututan. Lumayuwa kang agancang yen tinututan. Rodanggana kang gawe gelar Mak cilik, wiwit mau mula aku kuwi cubliya, aku curiga karo mak cilik. Sampeyan kok kaya bocah cilik mlayu-mlayu kamigilan. Kaya dioyak satu kewan jane ana apa mandek lenggah sikik mak cilik. Antasena piye? Kowe aja ngendak iki dadi laku jantraku ya nggih. Wiwit dina iki pamanmu wis ora bakal dadi golonganing Pandhawa. Lho, sebabe aku wis ora kaagem ana ngersaning para pepunden-pepundenku Brata Pandhawa. Aku tinundung dening Kakang Mas Werkudara ya wong tuamu. Piye? Bapak Werkudara nundung karo mak cilik ngono apa piye? Yen kaya mengkono aja melu-melu mak cilik lenggah sing sekeca. Mengko Bapak Werkudara ajare kosek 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 aja malah kowe ndedawa tatu ndedawa lara. Mergo yen nganti kowe wani marang wong tuamu tan wurunga ing bakal nyangga luput lan dosane ya makmu cilik Sedewa iki. Nanging kowe tak wenehi ngerti apa to sababe. Mergo aku ora condong nggone Koko Prabu bakal ngaturake wujuding Jamus Kalimasada menyang Koko Prabu Ndarawati. Mongko semune aku cubliya marang Koko Prabu Ndarawati. Yen Koko Prabu Ndarawati kuwi kencana atraping gandha surya kembar kang madha rupa. Mula Antasena, perkara mengko pun bapa iki bali menyang golonganing Pandhawa utawa ora, kuwi dipikir keri. Nanging keng baku Antasena anakku lanang sing waskita. Kowe ora iso njaluk, ora iso